Matur suwun. Oke, matur nuwun yang terhormat Bapak saking Burno, Pak Subroto saking Senduro, Jongher saking Kunir, Ibu Tusya saking Talang, Ibu Tuni saking Talang, Ibu Aris saking Talang. Wonten malih Pak, tanya Pak, nuwun sewu. Bapak RT Mes Pak Sadi Wilasari saking moco monggo mriki Pak Wit Samit Pak RT Sul